Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Ridhoillahi ta'ala wa ridhoil balaya wa limusalli fi hadzal kitab wal ladzina sabaquna bil iman lahumul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Kita lanjut masih bab caranya belajar. Wa yambaghi li talibil ilmi ayya'udda wa yuqaddira li nafsihi taqdiran fit taqrari. Dan seyogianya, sebaiknya bagi orang-orang yang menuntut ilmu atau santri atau siapa saja yang berniat belajar, ayya'udda, untuk menghitung, wa yuqaddira, dan mengira-ngirakan, li nafsihi, untuk dirinya sendiri, dengan takaran fit takrori, di dalam mengulang-ulang pelajaran. Niki Pak. Niki resepe nak pengin apalan Quran. Nak pengin sinau napa mawon. Kersane sinau niku sing diwaca niku ceket mboten lali. Ben elingan. Niku napa? Fa innahu la yastaqiru qalbuhu hatta yablugha dzalikal mablugh. Karena sesungguhnya kalau kamu itu menghitung, memperkirakan kemampuan dirinya sendiri, maka kamu akan berusaha, la yastaqiru qalbuhu hatta yablugha dzalikal mablugh. Kamu tidak akan berhenti sehingga mencapai target yang kamu ingin tuju. Makanya ini penting. Masing-masing dirinya sendiri itu memiliki kemampuan yang berbeda-beda. Makanya pelajaran itu di bulan baleni pengpinten lek bulan baleni ya menurut kemampuan masing-masing. Nah wong apalane iki banter nggih dibaleni pengpindho ngoten mawon nggih pun apal. Makane awake dhewe ngetes enten Quran sak ayat diwaca ping pisan wis apal purung ping 10 wis apal durung. Niku
Mengke nek dihafal niku diwaca ping selawe lagi hafal sak ayat. Berarti kesimpulannya kemampuane awake dhewe iki nek ngapalne perkara kudu dibaleni ping selawe. Ngoten lho carane ngoten. Dan awake dhewe kemampuane niku ping 50 berarti isone ngapal ping 50 ya balenono ping 50. Bener. Dan kita pun target ngoten ping 50. Mungkin dihitungi Pak. Berarti nak rung ping 50 aku rung hafal. Makane iku dibaleni terus sesuk ayat berikutnya ngapalne berarti aku ya kudu baleni ping 50. Ngoten. Niki cara menakar diri sendiri. Lho niki jane mboten namung pelajaran ngapalne Quran, ngapalne pelajaran apa mawon? Pelajaran apa mawon dihafalne lho, kok ora ngapal baleni. Ora ngapal baleni. Makane jenengan pirsani wong pinter-pinter. Gus Baha. Ustadz Adi Hidayat. Sampai apal Qurannya neng dhuwur sebelah kanan pojok sebelah kiri pojok baris nomor sak menten apal soalnya ini ku nyon sewu Pak ini ku boten koyok sulapan ngoten nggih boten Pak ya dihafalne temen niku sak durunge biyene ngoten ora kok ujug-ujug wis iso ngono kene ora enek Pak boten enten sak pinter-pinter kaya napa. Nian versane Gus Bahal ngendikan nang hotel. Sampai tuku kitab, kitab Reno siji kadang dituku ping 10, 10 set. Diwaca meneh, diwaca neh, diwaca neh ngoten, Pak. Niku nak pengen apa? Masyaallah. Lan iki carane ngoten, dadi ditaker masing-masing diri sendiri. Lah mungkin enak pun ditaker ngoten, Pak. Mungkin bahkan apa yang kita hafalkan hari ini sesuai dengan target. Lah sing dihafalne ndek wingi pripun? Niki. Wayang bagi niki lanjutane. Dan seyogianya seharusnya li talibil ilmi ayukarriro sabaqal am khamsa marrat wa sabaqal yaumul ladzi qablal ams arba marrah niki wa sabaqal ladzi qablahu thalasa wal ladzi qablahu isnain wal ladzi qablahu wahidan fa hadza ad'a ila al khifdi. Carane milih Pak niki Pak nak niku wau napa diapal ini wau dino niki ngapalno tenan. Lah sing wis diapalno ndek wingi pripun? Hari ini juga kudu diwaca. Nah menurut saya Zarnuji niki paling titik niki. Sing wis diapalne ndek wingi niku diwaca paling titik ngendikane Zarnuji ping 5. Diapalne neh sing wis diapalne ndek wingi dina niki diapalne neh ping dibaleni ping 5 masih wis apa. Sing diapalne ndek mben dibaleni ping 4. Sak sing diapalne ndek mbene neh diapalne ping 3. Sing mbene meneh diapalne ping 2. Sing ndek mbene neh diapalne ping 1. Di hari sekarang. Makane niki Pak nak pengen ngaji Quran, ngapalne Quran ceket ngoten Pak. Aku misale saniki alif lam mim dzalikal kitab la raiba fi hudallil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ngono Pak.
Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saiki ngapalne wa mimma razaqnahum yunfiqun dibaleni ping selawe ya. Mergo sakniki baleni ping selawe sampai apa. Mari ngoten ayat sak durunge dibaleni meneh paling titik ngendikane sejaru di ping 5. Ayat sak durunge meneh dibaleni meneh paling titik ping 4. Ping telu, ping siji. Niki nak ngapalne Quran saben dino saa saya. Lah nak saben dino sak rai, berarti nggih ngoten sak rai nak jenengan ben apal dibaleni ping selawe apa terserah sampean, sak kuate. Sing dhek wingi wis apa? Dino iki ya balen ana paling titik ping 5. 5 rai ni. Berarti sak rai dibaleni ping 5. Begitu seterusnya. Nah, eten Pak. Gelem gitu ya. Guyu kabeh. Apa? Ya ngoten niku Pak, nek pengen ngaji sukses ngoten. Ketemen Pak ngoten. Cuma terus terang kula mboten urung iso praktek niki. Biasanya kula nasi nau ya biyen niku aja dicontoh nggih, soalnya kula mboten melok kitab niki. Sinaune SKS. Sistem kebut semalam. Sesuk narep ulangan lagi sinau. Ngeten iki mboten bener asline. Masyaallah. Dan ini ternyata kalau sinau mode seperti ini Pak, Masya Allah, bagus. Terutama lari-lari niki nggih, yang seneng nomor siji metode ini tadi, kalau mau menghafalkan Quran. Yang kedua, kalau belajar bahasa, basa napa mawon Pak? Ima bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa nopo mawon carane ngeten iki. Mufradat kosakata yang dihafalkan hari ini niku dihafalne itu. Sing dihafalne ndek wingi, sing dihafalne hari ini, sing dihafalne ndek wingi dibaleni neh, ndek mer dibaleni neh, ndek ben neh meneh baleni neh. Ngoten, Pak. Nah, ngoten niku mengke apalane dadi cekat. Pun. Lah cuma tukune koyo ndek wingi, Pak. Niki syariate ngeten iki, gampang. Tapi tukune sing ndek wingi, Pak. Ora napa niku kudu loman karo wong. Ora pernah ngarep-ngarep pawe wong. Niku atine niku ditata dhisik sing ngoten-ngoten iku. Nggih. Ora tomak marang liyan. Sifat-sifat gumantung kalih Gusti Allah. Enten napa njaluk tulung kalih Gusti Allah. Syariate carane ngoten niku wau. Sederhana. Tapi sing mendahului tadi dari akhlak sifat itu lebih dahulu ditanamkan, baru secara syariat ngapalni dengan metode yang sangat sederhana ini, nanti kita akan diberikan hafalan yang kuat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Wa yambaghi alla yata'atal mukhafata fi taqrari li anna darsa wa taqrar niki. Yambaghi ayyakuna bi quwwatin wa nashatin. Maka dari itu dengan cara mengulang-ulang dengan metode semacam itu dengan tertib, maka akan lebih mudah menuju hafal. Itu tadi
tertib istiqoq koma ojo sinau model wong Jawa wong arane rok-rok asem saiki semua wangat meni gembos ngeten iki ya ora oleh-oleh padha karo munggah gunung lagi oleh sak meter mudun meneh rong meter mudun meneh ora tutuk-tutuk nggon kaya wong menek lagi teko kira-kira munggah sak meter keplorot mudun meneh munggah terus munggah mandek ngoten mungkin sesuk tekan poco. Masyaallah. Ojo kaya menek jambe kaya 17 Agustus mergo ene lunyu. Menek akhire masyaallah. Makanya ini penting. Kalau kita sudah memutuskan menakar diri dengan takaran yang seperti tadi ketika kita belajar dan mengulang-ulangnya, maka itu kamu jaga secara istiqomah. Ojo dikurangi, nak ditambah gak apa-apa. Iku wonten. Kemudian setelah si nabo niku tidak dikurangi, dapatnya kan kalau perlu ditambah. Nah ini kiwayam bagi Allah ya taat dal mukhafatahu fitakroli. Nah ini kiba dan jangan dibiasakan menyepelekan fitakroli di dalam mengulang-ulang. Miki penyakiti kadang-kadang ayat sing wis dihafal nondek wingi niki nak ngapal nih tidak perhatian disepelek nih gampang mergo wis apa niki jangan disepelekan pak tetep dengan cermat iki kok keli pora keliru pora nyun sewu kebanyakan orang ngafalkan Quran wis apa Quran niku kadang-kadang nyun sewu pak kulhu niku lho pak tambah lali ya tenan niki kathah kasus ngoten niku apa Quran sing ayat dawa-dawa niku pak balik tenggene kul ayu ya ayu kafirun niku lho pak wah mubulet bulet nah jarene Kiai Anwar Zaid dilak lakumne wae. Lah wonten. Lho niku kasus banyak seperti itu. Bahkan ayat-ayat yang familiar itu justru hilang. Kenapa? Karena gara-gara menyepelekan, meremehkan. Sekali meremehkan, Pak, menyebabkan dia lupa. Dan rata-rata imam nak lali termasuk kula dhewe niki pengalaman pribadi, Pak. Ngremehne ayat, Pak, lali. Makanya Masya Allah, segampang apapun ayat itu jangan diremehkan. Minim, Pak. Niki, Pak, pengalaman, Pak. Ngremehne ayat ini akibatnya nopo, Pak? Akibati panjang pendeknya itu jadi tidak proporsional. Sing kudune didawakne tambah gak dawa, sing kudune ndek tambah tidak didawakno. Niku napa, Pak? Gara-gara meremehkan. Makane Pak Masio wis ngapal ngoses wari basane nak perlu dicek meli nak perlu dirungokne jadi imam nggih ngoten imam wis diceluk al-ustad para kiai mukarrom nak dielekno niku ya aja nggondo kudu alhamdu
lilah dielekno. Makanya awake dhewe ngoten mak masih ampun uwah pal nak perlu pisan-pisan tenggriya niku semaan kalih putra-putrone. Coba sampean semakno to bapakmu iki le. Oh, panjang pendeke kurang, iki kurang, iki kurang. Oh, alhamdulillah dielekno. Terus terang kula niku bolak-balik ngeten iki dielekno. Dielekno bojo. Iki tas didik kok ilang. Oh, siap. Ngoten aku lho. Masyaallah. Dan sering. Karena apa? Karena saya mau ya ini ku wau sifat meremehkan. Ayat iki wis hafal aku. Marane niki Pak, jangan sekali-kali meremehkan sekecil apapun dari ayat yang sudah kita hafalkan. Masyaallah. Fitr li anna darsa wa taqrar yang bagi ayakun bi quwwatin wa nasyatin. Karena sesungguhnya Pak, mengulang-ulang itu tadi diperlukan sifat kuat. Ngulang balen-balen ini ku lho Pak. Niku awake dhewe kudu duwe sifat kuat. Kuat mopo mawon nggih, kuat fisike ya kuat mentale. Jenengan ngaji kadang disalahne ping pisan. Ping pindho. Pertama semangat. Bareng ngaji karo ustate disolah salahne ae. Kira-kira apa meneh wis tuwek. Kira-kira tambah semangat atau tambah loyo. Loyo ya. Lah niki Pak. Bulan baleni ngaji niku perlu kekuatan. Terutama kuat mental Pak. Apa meneh ndelok koncone, lha iki kok wis tekan kono budale bareng. Lha iki lho, makane bulan baleni ngaji niku mboten saisin. Walaupun kita sudah menduduki jabatan, wis dihormati orang, kalau salah ya ngaku salah, omong. Iya bener, matur nuwun mbok elekno. Ngoten. Dan tidak ada yang manusia itu yang suci Pak, lepas dari kesalahan sepinter apapun. Nah jeneng gelem teliti tenan Pak. Wis ustadz-ustadz sing kondang anu niku mawon. Nah jenengan teliti masih ada Pak salahnya Pak. Makanya kalau kita diingatkan kita terima alhamdulillah, bahkan bersyukur. Itu kuat mentalnya. Bahkan kalau misalkan ini baru lafadznya ya, arti ini pomone kurang pas, ora kesalah mboten, kurang pas. Enek wong elekno yo manggon. Ora usah isin. Masyaallah. Lah seperti itu, Pak. Wa nasyapoin dan niki, Pak. Semangat ya. Jadi mengulang-ulang pelajaran itu perlu kekuatan mental, khususnya kekuatan fisik, juga kekuatan mental secara spesifik, secara khusus. Demikian juga perlu semangat. Makanya awake dhewe kudu semangat Pak, ojo males. Makanya ndonga nyuwun tenggene Kanjeng Nabi, nggih, nyuwun tenggene Gusti Allah. Nyonto donga sing dicontokne Kanjeng Nabi. Donga nyuwun tenggene Gusti Allah kelawan nyonto dongane Kanjeng Nabi. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal huzn wa na'udzubika minal 'ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Dongane
Allahumma ini a'udzubika minal ajzi wal kasal. Duh Gusti, jenengan doakan kula saking sifat apes lan males, lemah dan males. Ini sifat dulur lanang, Pak. Mane wong niku aja sifatnya aja lemah, Pak. Khususnya wong lanang. Wong lanang ya aja titik-titik lemes, titik-titik lemes. Ibu-ibu lho, nah bapak-bapak cepet lemes kan ya gak seneng. Lah niki, Pak. Sing tegas wong lanang niku, khususnya. Wong wedok nggih ngoten ngadapi masalah. Jauhkan dari sifat lemah. Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal. Dan sifat aras-arasen. Makane ana wong aras-arasen, senengane klim. Klimbrak, klimbru. Jenengan lo kelabi mau nak kelimbrak kelimbru ya sepet terangin lo dia. Apa mana menungso? Isi dia mung kelimbrak kelimbru tok. Makanya nak enak ngeta niki jamu ni didongan ini niki bendino pak wonge ikon dongan niki. Allahumma ini a'udzubika min al-'ajzi wal kasal. Wa na'udzubika min al-jubni wal bukhl. Duh Gusti jenengan doakan kula saka sifat gocik lan medit. Medit karo gocik niku dulur lanang, Pak. Medit niku ya gocik anten. Mergo gak wani ngetokno duit gocik. Iki duit arep tak wehno. Kebutuhanku pirang-pirang SPP wayah bayar ini tarian korban gak wadi akhirnya korban pora kan ada tuh gocik makanya medit karo gocik niku dulur lanang makanya nyundungo didone soko sifat gocik karo sifat medit. Masya Allah. Wa na'udzubika min al-ajzi wal kasal wa na'udzubika jubni wal bukhl. Wa na'udzubika min ghalabati dain wa qahril rijal. Duh Gusti njenengan tohaken kula. Saking napa niku tumpuk-tumpuke utang dan intimidasi seseorang. Niki yo dulur lanang, Pak. Nek wong utange akeh mesti yo diintimidasi karo wong yo. Apa meneh utange ojol e. Kula yakin iki sing kuli duwe tumpukan ojol kok ojol apa kuwi pinjol. Kok ojol keliru, ojol ya ojek online, pinjol. Kalau yakin sing pinjolnya pirang-pirang mergo gak tau ndonga niki, Pak. Nah wis pinjolnya akeh, Pak, mesti diintimidasi karo seseorang. So ditagi karo debt collector gitu. Nah ini niki, Pak, niki ndonga cek ora utangi akeh ben gak ditek kan karo wong sing utangi niku enten dongane. Masyaallah. Nah, santri utang. Santri niku utangi kathah biasane apa utang setoran. Iki setoran apa? Setoran apalan to? Iki apalan gak apal. Akhire ngendok kapal akhirnya utangi pirang akhirnya nopo dia akan ditertekan oleh tanggung jawab untuk menyetorkan hafalannya dan ini Pak pasti kena intimidasi kenapa? Karena banyak hutang.
pun niku ndongane niku. Makane aja pisan-pisan duwe sifat males. Makane masuk anjing Nabi niku Pak ngajari ben gak males napa Pak. Bar subuh aja turu. Min alamatil malesi termasuk tanda-tandane males niku biasane bar subuh turu. Mosok kalah karo manuk niku delon. Bar subuh wis ngoceh, lam nyalit walam nyulat, lam nyalit walam nyulat. Ngono. Isuk wis wiritan gak turu niku. Nak dikurung niku ya nyak manggung ngoten, tapi nak manuk sing mboten dikurung, Pak. Wiritan dhisik, begitu meletek sengenge, manuk niku langsung mabur pur golek pangan. Nak manuk mabure golek pangan niku ngenteni meletek sengenge. Nak urung meletek sengenge, wiritan dhisik. Awak dhewe biasane, Pak. Masyaallah menungso, masyaallah. Ya apa ya Pak, memang dodolan esok ya bengi ya kulaan. Ya apa-apa. Masya Allah. Pun wala yajar jahrun wala yujid nafsahu kaila yang kotia anit takrori fa khairul umuri awsatuha. Wala yajhar lan aja mbanteraken sapa sira sapa talibul ilmi jahrun kelawan banter wala yujhid lan aja meksa sapa sira nafsahu awak dhewe lo kaila yang qatiu supaya ora pedhot anitakrori saking balan baleni. Fakhirul umuri aw satwa dan saapi-api perkara adalah sing tengah-tengah niki nggih ngoten Pak. Aja meksa, sesuaikan kemampuan. Niku wae Pak. Nek awake dhewe niku kuwate ngapalne niku, misale niku wae kudu baleni ayat niku ping 20. Dan kuwate niku mung sak ayat. Ojo meksa sarai, sarai jangan baleni ping sawe, jadi nyonyor sampean. Iki nak ngeten iki tidak akan bisa istiqomah. Makanya diukur dhisik. Aku ngapal niki sayat apa sarai? Apa sak kebet sesuai dengan kemampuan. Kalau tidak, kalau terlalu berat satu halaman niki Pak, jangan dipaksakan. Nak dipaksa pasti engko tengah dalan niku motol. Maka sesuaikan dengan kemampuannya. Dan Nabi bersabda khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara itu yang tengah-tengah saja. Niku sing api-api perkara niku yang sedang-sedang saja. Ngono lho. Apa lagu ini ya? Zaman biyen saiki wis gak ono lagu iku. Pokoke nak krungu yang sedang-sedang saja ya zamanku lah. Zaman njenengan. Masya Allah. Bun setunggal melis hukiya anna Aba Yusuf rahimahullah ta'ala kana yudhakirul fikha ma'al fukuhai bikuwatin wa nasyatin wa kana sihruhu ya ta'ajabu fi amrihi wa yakulu anna alamu annahu jami'un mungdu khomsati ayyam wa ma'adhalika annahu yunadhiru bikuwatin wa nasyatin. Diceritakan dulu ada seorang kiai namanya Syekh Abu Yusuf rahimahullah. Dulu beliau bermudzakarah di urusan fikih dengan para fuqaha. Ini dengan kekuatan dan dengan semangat. Bahkan mertuanya sampai heran dengan apa yang dilakukan oleh Abu Yusuf.
dan berkata, sesungguhnya aku telah tahu bahwa sesungguhnya dia itu telah bermudzakarah dengan para fuqaha itu sampai 5 hari. Dan bersama dengan itu sesungguhnya dia yunadziru biquwatin diskusi dengan kuat, wanasyotin dengan semangat. Niki Pak. Jadi Syekh Abu Yusuf rahimahullah Pak, karena sudah menjadi karakter Pak. Akhirnya Pak, niku ketika diskusi urusan ilmu fikih, urusan agama dengan para fuqaha, gak kroso sampai limang dino, limang beng, saking kuatnya, saking semangatnya. Kenapa begitu? Ya karena sudah dilatih, di pondok dilatih. Maka ketika sudah terlibat di dalam diskusi sungguh-sungguh, maka diskusi berapa hari pun siap. Saat ini nggih ngoten Pak, Masya Allah. Tapi gak urusan ya, bahas ilmu fikih. Deroan sewengi kuat ya. Cangkruk tapi bahas apa? Ngerasa nih pun itu Pak. Kenapa begitu? Ya karena sudah menjadi kebiasaan. Nak wong wis jadi kebiasaan iku Pak, akhirnya menjadi hobi. Nak hobi Pak, wong wis hobi niku masya kaya apa Pak, paribasane gak mangan gak apa-apa, sing penting hobine kelakon. Wong hobine ngerokok jarine, gak mangan gak apa-apa, sing penting rokok. Jari sapa? Ya sinyal mboten ya. Niki namung ilustrasi mawon, artinya kalau sudah menjadi kebiasaan maka menyebabkan dia akan senantiasa bersemangat, bahkan capek itu sudah tidak terasa lagi. Niku orang-orang ahli fikih zaman dahulu begitu Pak. Untuk membahas satu ayat, satu hadis itu berhari-hari dikaji, dipelajari. Saat ini penak Pak, karek ngunduh mawon, karena sudah dibahas oleh ulama-ulama yang terdahulu. Pun matur nuwun, mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah pada kita sehingga diri kita diberi semangat untuk belajar agama seperti orang-orang yang dahulu. Masya Allah saat ini sangat disayangkan Pak, zaman saat ini ku sinau ilmu agama karo ilmu dunia niku lho Pak, wis gak imbang. Kula riyen sinau ilmu dunia niku pernah Pak, telung dino telung bengi niku ora turu, telung dino telung bengi ora turu sinau ilmu dunia. Napa Pak, mbiyen kula di gambar mesin Pak. Mesin kau weding ngono dikon gambar dipreteli sakan sing baut cilik-cilik ini dikon gambar. Gambar teknik detail sak ukurane. Sak perintah cara mengerjakannya seperti apa. Dari gambar susunan sampai gambar detail. Tak lembur telung dino telung bengi. Zaman biyen Pak gambare manual ngeten Pak. Nah saat niki cah saat niki Pak, niki paling telung jam. Mari, zaman biyen aku gambar telung dino telung bengi. Saat niki arek-arek gambar telung jam mari. Soalnya nopo, mbon damel komputer, seret, seret, seret. Buat langsung gembentuk dhewe srut ngoten. Zaman saat ini ngoten.
Mulane bocah-bocah nak dikandani rekosone jaman biyen sekolah niku guyu to. Niku demi urusan dunia. Lah semangate ngene iki dingge urusan agama ngono masyaallah telung dino ora telung bengi gak turu ngapalne Quran oleh piro kira ya. Ngaten iki, Pak. Podo mak masya Allah itu, okay. Tangi bengi, kira-kira bang, okay. Tahajud kalau tangi bengi piala dunia, no kira-kira semangat dia, kira. Ya, piala dunia, nah, piala dunia lo pak, masih jam siji, ya iso tangi, heran bang ya. Nak tahajud kaya catani nggih ngoten niku Pak masyaallah niku tipu daya setan. Latihlah diri kita malam hari juga untuk bangun malam. Apa meneh wis tuwek Pak. Alah sor golek opo lah. Kuburan kalau wis ngenteni. Makane bengi nak nganggur-nganggur. Sing dibuka lah Quran ngono lah. Sing dibuka biasane nopo? HP. HP sing dibuka nek Quran kan ya ono Qurane to. Ya nek buka HP gak apa-apa, sing dibuka Quran ning jero HP. Tapi biasane sing dibuka nopo, Pak? Maca WA niku telung jam itu loh, masya Allah, iso khatam kabeh. Gak kroso jadi, loh, kok wis bengi? Nak maca Quran Pak, lagi oleh sak lempir niku mripate wis kepyur, kepyur. Astagfirullahaladzim. Lah ngeten iki lho Pak, mulane saniki monggo, monggo, monggo. Diawiti iki. Pun nak perlu WA niku didel mawon aplikasi WA niku dibuang. Mari ngono jenengan wis ben maca Quran. Banyak tafsir-tafsir dalam Quran, ilmu fikih, ilmu napa-napa. Banyak niku silakan dimanfaatkan. Masyaallah. Mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah pada kita sekalian nggih. Makane monggo sareng-sareng awak dhewe niku wis surup sengengene wis arepe aslup ayo age-age ngamal sing kata maca Quran zikir sinau lupa arep mati kok sinau iki mboten apa-apa golek ilmu niku wajib mulai lahir ceprot sampai tekan kuburan ngoten nggih ngoten mawon. Kita tutup kali ini majlis. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.